dunia itu buh kapan waktunya akan kita tinggalkan. Cara Roma Irama, pesta itu pasti berakhir. Sopai bakal mati. Pejabat yo mati, rakyat yo mati. Wong sugih mati, wong larat mati. Wong terhormat mati, wong terjahat mati. Kiai mati, santri mati. Pinter bal-balan mati, pinter ngondolan mati. Presiden mati, pengamen mati. Pak Harto jadi presiden hebat 32 tahun. Waktu Pak Harto loro ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Di luar rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok endane sing ngeruh mati Pak Harto. Jadi Pak Harto mati apa meneh kami tuwa. Mati. Lho wong paling sehat sa Indonesia mati ya yo sapa Menteri Kesehatan. Jadi Pak SBY iki Menteri Kesehatan namanya Endang Rahayu Sedianingsih. Kuwi wong paling sehat sa Indonesia. Arep turu ngomong nih kesehatan, tangi turu ngomong nih kesehatan, sampai turu ngimpi nyuntik mati. Wong paling rusak sa Indonesia mati, rusak. Mbah Marijan lo mati, pemenang Mbah Tumijan mati. Lo tonggo kuwi duwe apotek lo pinginane mati. Ning Selopuro ya nek wong duwe apotek lo mati. Duwe apotek mati. Duwe apotek lo mati. Gek lorone mek darah tinggi gek obate yo enek. Mati yo. Lek tenan yo kabeh wong iki bakale mati. Lah wong mati niku butuh perkara telu. Samane lek wong lek wis mati jane sing paling mendasar butuh perkara telu. Siji butuh tinggalan. Oh. Cara jenengan ditawani karo Gusti Allah utawa karo malaikat urip ning donya umur dawa karo umur cendhek milih ndi ta? Dikongkon milih ditawani umur dawa karo umur cendhek milih ndi? Dawa. Umpama pilihane telu, umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati. Milih ndi? Lah aku milih ora mati-mati. Loh, apa enek tuh wonge ora mati-mati ning donya? Mati tibane mek ketoke, hakikate jek urip. Wong lek iso mati ki mek ketoke, tapi hakikate jek urip. Jadi jek urip. Walaupun dia sudah mati, tapi hakikate jek urip. Jadi nek tidak Kutha Blitar, niku enek makom jenenge makome Insinyur Soekarno, Pak Karno presiden. Iku makome teng Blitar. Pak Karno niku tak ngen niku sedo niku mek ketoke, hakikate jek urip Pak Karno niku. Lho kok semerep? Lah bendina nampa tamu iki. Pak Karno iki pun sedo, Pak. Sama nek tidak teng Kutha Blitar tamune iki masyaallah. Mulai teko Blitar, Tulungagung, Trenggalek, Pacitan, luar Jawa Timur, luar Indonesia. Jadi Pak Karno iki wis sedo, tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau nampa tamu kaya wong. Pak Karno iki wis sedo tapi tamune iki ya Allah ora tau pedhot. Lah iki do urip ora tau nampa tamu to. Jane mati apa urip? Tarani mati ki ya urip, tarani urip kok gak tau nampa tamu. Pak Karno iki nuwun sewu bendina dibahas wong, kaya wong urip. Cah SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, cah kuliah bahas, ning pos kampling bahas, perapatan bahas, ning warung kopi bahas. Pak Karno iki wis sedo. Tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Bedane niku lho, Pak. Ngono lho.
kok mbok seleh mburi kuwi. La ilaha illallah. Gedange seleh kono. Alah jeruke seleh kono. Aku mek ngekeki banyu putih. Nek lek ning Blitar iki nyiram kembang. Banyu putih ta. Yo. Pak Karno ki pun sedo tapi fotone didol payu. Jajal yo sesuk fotomu dolen. Lho Pak Karno ki wis sedo, tapi fotone ki didol cek payu. Lha iki do urip kok fotone didol blas ora nek sing nukul. Lho Pak Karno ki hebat. Ketok-etok sedo hakikate cek urip. Teng Jombang nek makom jenenge makome Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Gus Dur tangan ngene kok ketoke to sedo hakikate kok cek urip to kaya. Lha jenenge lek tidak makome Gus Dur ki sing arep sowan ning makome Gus Dur wantri. Lha jenenge pagere ditutup wis ngantri masyaallah. Gus Dur jan kaya wong urip lho. Lah tamune yo padha karo Pak Karno ora pedhot. Ki wong sakmono kae kabeh sing ngene Gus Dur iki mahlil. Nek tak sawang iki tak titeni sitok ora nek sing digawani berkat. Lah ilaha illallah wong istimewa kok ngono kuwi ya. Dadi sing nahlil Gus Dur sedina ki ewon. Nek sitok ora nek sing gawani berkat. Tolong wong do singkit ngenekno sewon terus tanggamu undangan ora kok gawani berkat mulih. Mulak viral ning TikTok. Dadi enek wong iki sedo ki mek ketoke hakikate urip dawake dhewe iki lek iso ngono kuwi. Lek iso ki urip terus gak mati-mati. Lah piye awake dhewe urip terus gak mati-mati? Siji niku wau kudu duwe tinggalan. Sopo to gak kenal kalau Insinyur Soekarno? Pak Karno ki tinggalane akeh termasuk tinggalan yang istimewa. Bangsa ini iso merdeka iki termasuk lantaran Pak Karno. Mula Pak Karno dijuluki Bapak Proklamasi. Jadi duwe tinggalan. Wong nilai hebat. Masya Allah. Nah nyapa awake dhewe kudu ditinggalan nggih. Kok sampean ning dong singkit renek masjid, sampean kok bangun masjid. Kok sampean sedo, kok masjid iki urip, sampean kaya wong urip. Iki sing tak wakaf tanah Masjid Al Mukhlisin niku wong pun sedo, Pak. Tapi kaya wong urip. Sing wakaf tanah damel masjid iki gak tau salat ning alam barzah, tapi bedina oleh ganjarane salat kaya wong urip. Sing wakaf Masjid Al Mukhlisin pun sedo, tapi kaya wong urip. Lah pendane wong wiritan ning juru masjid, dhek ndak usah wiritan, tapi oleh ganjarane wiritan kaya wong urip. Mula awake dhewe iki iso urip ning donya ki duwe tinggalan. Ning kene rung enek masjid, sampean bangun masjid, Masya Allah kok masjid iki urip, sampean pun sedo, sampean kaya wong urip, mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Mergo awake dhewe iki iso lek wis mati, sing dibales Allah tibane ora kebaikane tok. Jangan apal ayat iki mergo surat Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku sing nguripi wong-wong sing wis mati dawuh Allah. Lan aku sing bales kebaikane wong-wong sing nglakoni kebaikan. Ora mek kebaikane sing dibales karo Allah, wa asarahum lan tinggalan-tinggalan. Masyaallah aku gak iso bayang iki sing wakaf tanah kangge masjid. Masyaallah wong pun sedo tapi kaya wong urip. Lagi wong sakmono kae lungguh ning kono kuwi. Kuwi niat ngaji, ganjarane gede. Sing wakaf tanah iki oleh ganjarane ngaji, gak usah ngaji. Kowe nyapa kok nyawang kono. Nyawang wong asli iki lho. Iso nyawang kono iki. Iki lho wong asli iki gambar kuwi. Nyawang wong alim, nyawang kiai iki ganjaran, tapi nek nyawang bimbo kene ganjarane ora apa. Lha lek yo sono oleh rono mlengos iki sing ngaji lho. Aduh lampune dipateni kuwi mlengos malah.
kok musala iki jek urip. Sampeyan pun sedo, sampeyan kaya wong urip mergo musala iki dadi tinggalan sampeyan. Ning kene rong enek TPQ, sampeyan bangun TPQ, wah Masya Allah iki lho. Iki lho, sing bangun TPQ iki lho, sak tanahe sak bangunane. Wonge pun sedo, bendina enek cah ngaji, rabat karo, tak kasroti, diwaos jemblem. Kuwi lho sing sedo, koyok bocah TPQ ngaji ganjarane Masya Allah. Kula urip iki duwe ting. Sing bangun TPQ kaya ngono. Tanahe sing diwakofe kangge TPQ. Wonge pun sedo, tapi huruf per huruf sapa wonge maca Quran, sak huruf iki karo Allah digawe 10 kebaikan. Lah terus sing ngajine TPQ iki piro bocahe? Gek sing wakaf iki lho Masya Allah. Yo ayo urip lek iso duwe ting. Ning kene rong enek majelis yasinan tahlilan. Kok sampean ngrintis majelis yasinan tahlilan sampean sedo kok majelis yasinan tahlilan diurip sampean kaya wong urip mergo majelis yasinan kuwi dadi tinggalan sampean. Niki teng masjid iki enten rutinan pengajian apa dereng? Wonten apa dereng? Pendak dina apa? Malam Sabtu, ki sing ngrintis pengajian malam Sabtu. Pendak malam Sabtu oleh ganjarane kaya sing ngaji. Mergo nyapa? Kuwi dadi tinggalane.